Aduh, sayang jebule mblenjani. Janji ora Janji Ramaton glindra-glindri kaya banyu temumpang godhong lumbu. Wah, es. Maneman wong bagus rupane. Ucape ten bisa dian tapi aku Ya. besok yen ketemu Gong lemas. Ah, maka diteruske lagu sayang yo Mbak yo. Semoni ta karo Mbak Yuyun mau. Sayang, aduh sayang, yen petuk jarene sayang, jebule amungku mampang. Sayang Mas, 1000 sayang. Tresno iku aja dienggo dolanan. Nah. Nek pancen tresno kuwi aja ngapusi tresno kuwi merga suci peparinging Gusti, aja dienggo dolanan. Nek ngomong gelem ku ya gelem temenanan, ngono. Ora mung ngontang-anting ki rasa. Ya ndon, gendon. Gendon. Kene wis entek akeh. Wedhus iki. Wandara kalap. Ya, ya Mbak, balen pisan kas, Mbak, yuk. Kakunge sing mangsuli rumangsa tersinggung diunekke kuwi mau. Habis manis pah dibuang. Ayo, ya Mas. Salah siji yuk. Aja digebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ngucap do sembarangan. Mbok sing sabar sarepen entuk pepadang. Wekasane antuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge maha wenang. Si jingkas Mas Sunar sing tegas, Mas. Aja digebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe.
sayang yen ngucap aja sembarangan mbok sing sabar sareh ben entuk pepadang wekasane antuk sejatine sayang sayang iku peparinge maha wenang. Iya. Ah, tutupen Yun. Ya, iki mau kowe ngaturke lagu sayang ya. Heeh, iki mau sayang terus. Heeh. Iki ling gawe dhewe. Heeh, tukku gawe. Ya. Coba saiki pupung iki ning pelok kok bablase lagu jamane Dan. Ah, jamane Dan iki nganggo dibawani ya kuwi bawane Sinom Kalatidha. Sinom Kalatidha pupuh ping 7 amenangi jamane Dan. Niku nyuwun ngampil seratanipun Raden Ngabehi Ranggawarsita. Namung mangke kula gandhengaken anggen kula damel lagu judulipun nggih Jamane Dan. Nika jumbuh kaliyan lampahan sak mangke menika. Oh, dadi dicocokake karo kahanan saiki ya, Truk. Heeh. Ning aku matur lho, Reng, iki nun sewu. Iki kritikane rada keras, pedes. Ning ujuping atiku aku ora ngritik karo sapa-sapa, aku ngritik karo kahanan. Sebab aku iki seniman. Ya. Aku ora mbela sapa-sapa sing tak belani wong cilik sing tak belani rakyat. Pandhiriting rakyat sambating rakyat. Nah, iki tak wakili. Mula tak gaweke lagu Jamane Dan. Iki suarane wong cilik-cilik tak ramu. Oh, ngono. Heeh. Tak nggo ngelingake sing kawogan. Sing rumangsa kleru nek gelem ngakoni nek ora gelem ya wis. Aku mung sak drema elik-elik. Oh ya. Mangga Mas. Napa sinten ingkang badhe mbawani? Mas Budi iki saged. Menapa sinten? Sak keparingipun. Yo. Amenangi Jamane Dan. Apa Sukri? Oh, pamit. Ya. Aku njaluk Mas Budi, nggih. Enggak. Amenangi Jamane Dan ewo haya ing pambudi Panjen Jamane Dan ki ngewuhke tenan kok, Rek. Lah mulane kuwi ta. melu ngedan ora tahan. Bener melu ki jan nyang ati ya ora tekan, Reng. Ning piye wong kepepet? Lah iya ta. Yen tan melu hang lakoni mongko dioyak butuh ayo wis piye. Mboya kaduman melek Kreditane ya urung rampung ayo. Mungkin rasah gamblek ngapa ta, Truk? kaliran wekasan nipun dilalah karsa Allah Dilalah kersane ngalah. bejo bejane wong lali Wong lali iki ya diparingi bejo lho nek karo sing kuwasa iki tenan. Ning isih. Ayo. luwe
bejo isih luwih bejo kang eling lawan was padha mangga kula nyuwun bukanipun saking ketipung kendanganipun ngampil kendangan Goyang Semarang kados garapanipun Goyang Semarang suwargi guru kula Ki Narto Sabda mangga ya ya betul terus ayo deg-degan nih ya Dua subur tengah makmur isor dadi ajur umur ngerti hukum berkulit mata-mata Wasukuman sulit tonggo-tonggoan yo yo ya jaman edan jaman edan yen ra ngedan ra keduman melu ngedan ora tahan wolak-wali ing jaman kursi-kursi go rebutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi malah dadi dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur mumur ngerti hukum jebule ngrusak tatanan do tum-tuman duit sogok-sogokan jaman edan sing edan lali pangeran wah kuwi dirasake nyang kuping ya gatel tenan Truk wah wis ya ben kira-kira sing krungu nek nindakake wah gagas kok cangkeme dalang mesti ngono lho ning apapun yang terjadi nek kaya awake dhewe iki rak mung nindakake ya kuwi dadi seniman ya kemo tukang elek-elek ngono lho Reng aku iki ora duweni rasa milik utawa ora duweni kewajiban karo nggon sing ditindakake para prayagung-prayagung babar pisan aku ora cemburu monggo silahkan ning tetep ana ujaring para kuna Lathi Pakarti kuwi nyawiji ucape karo batine kudu padha ngelingono kowe iki budhalmu kuwi duwe janji karo rakyat duwe janji karo wong cilik demi rakyat kecil ayo ngono ra iya mulane kuwi yo nek saiki wis entuk-entukan gayuhane wis kecekel ya janjine ditetepi aja nganti nglirwakake marang kewajiban ndak digeguyu karo bocah angon
Ah, marang Ibu Nabali iki mangkat iki ya nganggo ragat, Tru. Ya to, mangkat iki ya nganggo duit piye to apa mangsamu. Ora ketang ngekeki 20.000. Dapurmu. Ah iya. Kepiye? Apa bakale ora golek balen edan po? Ngono nek mung balen nek golek baten ora modarke rakyat. Iya, mulane kuwi. Mula wis tenan kok, Truk. Nrimo aku wis. Ora kepengin dadi apa-apa wis modar mati ngrungkep wis bagong ngene iki ae lah wis. Arep kepiye? Wong ki anggere percaya diri, Truk. Tenan. Oke to wong stres, mergane ora percaya diri, dudu nggone kok dadak nyelo-nyelo. Bareng ora kelakon do bingung ora ta ya. Nah, kuwi mergane ora percaya diri. Wong ki anggere percaya diri, wis to, aku iki duwe apa jroning atiku iki. Iki dikembangke dhewe, ditindakke dhewe, ya mesti apik. Contone kaya bae Mansur kae lho. Ya to? Kae ditetepi lek dadi ya kuwi dai. Oh, mubalek. Ya meso sak merga-mergane ya entuk pangan, entuk rejeki, mergo le piwulang maringi piwulang bab agama. Sebab apa? Profesional. Ngono. Si nek profesional ya ora konangan, ngono. Lambemu. Wong edan ora kandhani kok. Iya. Matur nuwun. Menika wonten pundutan Sinom Parijata ingkang dipun tindakaken kaliyan Mbak Jepang. Jepang. Jepan po bligo. Bligo. Malah pare paite ra ila-ila. Anu Mbak Hiromi. Heeh. Anu Mbak Hiromi iki eneng pundutan. Hiromi? Nggih. Dalem Bapak. Nggih. Dalem. Dalem Bapak. Dalem. Bapak. Bapak. Nah, dalem Bapak. Dalem Bapak. Ya ora bangun. Dadi sing ngene lho. Dalem Bapak. Dalem Bapak. Nah, ngono lho, Pang Jepang. Ora. Lah wong anu dalem Bapak. Dipedhot ora penak. Mandamu. Nggih, menika wonten pundutan. Nggih, Mbak Hiromi, ini ada permintaan lagu Sinom Parijata Slendra Patete Sanga ya. No. Ya, monggo cakepane saire monggo bebas, pokoke sinom. Arep nganggo panten dayun telingno, ngono ya kenek. Suarane wong dongeng iki wijang wijiling wicara muncer carming lelungit lamun ngucapken pawesti kaya pawesti wisatuhu ora ngono kuwi ya hafal men ta Truk lho ya hafal kaya wong kuwi tembange lho wis ta lho la ya arang-arang metu ya arang-arang metu pancen kuwi tembang langendrian kuwi bingunge Minak Jingga karo Dayun. Ah, ngrungokke suarane Damar Wulan nyolong bojone Minak Jingga. Oh iya, Dewi Waita karo Mumet. Puyengan. Lah ya puyeng iki padha karo Mumet. Wong edan tenan. Ya. Cobi, Mbak Hiromi yo Mbak. Sinom, monggo cakpane bebas. Sak kersane panjenengan. Butuhe sinom. Manismu kang ujiwat ya keneng. Monggo. Sing apik. Wah, jan atruk ya, Pik. Walik. Hah? Walik piye? Apik ya, Truk. Lah iya atruk ya, Pik. Oh iya. Lah.
Ki senggane ya apik ya, Tru. Heeh. Do sing jembar aja lemu. Dan aku kok ora tau bener ki kepiye to ya. Kowe iki ora mbok pikir sih ming waton muni ora. Terus kuwi nek mbiyen ora ngaring kodhok ijo mlebu jaring padha kawin. Enggak toh. Ora nganggo bakang. Nyelo-nyelo ora. Lho. Muni ya. Sambunge, Mbak. Ya. Aja. Manuk dawa. Manuk manyar ya, Nyuk. Oh, manuk manyar. Sing dawa ki susuhe ngono, ora manuke. Cerewet. Jejeg. Rono-rono ora. Aku kok ora tau bener ya. Cangkemmu dapat lambe. Terus? Oh. Gagai Nana Ya, wah Mbak Irum iki ketoke penyanyi manca wong Jepang, ning wis suwe eneng Indonesia. Wah, bareng apa wis ngerti karo bab perkara nggon tetembangan, cengkok nyenengke tenan. Nah iya,
upamane gelem brai cengkok. Wah, saya bergas. Mangun karya natyas ing mo cengkoke Bu Chandra Sulita kuwi Lukita lah oh ala lambimu kuwi nek ngomong ora tau pas tenan nek jenenge nggon cengkok wis kae Bu Chandra marai wong nyanyi sak omah ki seniman kabeh putrane ya iso sinden ngono ya iya padha ta karo nggonku sak omah ki dialange pira wis biyen ki bojoku sinden anakku iso mayang maratuwaku iso nabuh lho tenan kuwi ngono nyelentem biyen oh alah aku ki lho alah anggere ngono kuwi weh dodok guyu biyen ki aku kanggere padu nganggo gending tru wong padu nek nganggo gending dikandhani tenan lagune kecik-kecik aku ki bal blayang pirang-pirang dina mulih dasare aku ki ya dek semono ki perselingkuhan dadi lah bareng ngono aku teko omah tekoni ning karo bojoku nesune nganggo nembang tru seni kok iya ya mas kowe saka ngendi ya mas ya kowe lunga mulih nggawa blanja ngono kuwi aku ya mangsuli blanja apa dik blanja saka ngendi aku ngono bojoku saya nesu nek ra nggawa blanja wong lanang nggo abrak apa ngono kuwi maratuwaku mangsuli oh ing nek padu minggat kono wong sok gang tenan kuwi padune wong seni ngono kuwi ya iya ngaturake penuwun sing tanpa upama Kang Gareng sebabe iki disiarake langsung karo RRI Semarang wah dasar aku ya wis kesuwen ora suara neng RRI Semarang mongko dek jaman semono kae paribasan sesasi sok ping pindho ya dudu perkara RRI ini ning siaran neng daerah Semarang ana penyanyi sing wayangan RRI uga nyiarake ngono ya Truk ya nganti RRI sing entuk piagam penghargaan saka muri ora ya RRI Semarang ya nyiarke wayang ya kuwi 24 jam 28 menit non-stop dalange ya aku seri Baratayuda wayangan spektakuler tak lakoni tenan reng jumbuh karo wayang entuk pengakuan saka dunia lah saiki nek wayange wis diakoni dunia dalange arep ngopo sebab wayang karo dalang kuwi siji ana wayange nek ora ning dalange arep kepiye ya to rak mung dadi mebel dicentelke tok ku sawangan nah isane dadi filsafat iso digo crita mergo ning dalange ngono ngono dadi aku ngimbangi perkara wayang entuk pengakuan dunia kuwi wah ya ya ngaturke penuwun iki TVRI uga meliput disiarke ulang wah ya matur nuwun kerjasama yang baik ya muga-muga TVRI Jawa Tengah Truk ya saya ngrembaka ben saya mundak becik nadyan TVRI apa kuwi muncul saiki TV sing anyar-anyar sepirang-pirang ya Kang Gareng wis pokoke anggere duwe atek-atek sing jejeg siarane becik ya muga-muga wae dadi apik ayo terus iki ana nawala meneh nangger miyin menika nyuwun gending luntur oh iki mesti ana sing ngajani iki aneng sing ngajani iki gending luntur iki wis njaluk ora bayar eleh rek ae diakokke wong liya maksane ben aku ra ira wong tulisane wae ketara kok kae menika saking Bu Rahmat Rahmat endi
iya, ya ora apa-apa ya. Nggih. Diaturake. Nggih, menika kalian mangke pungkasanipun menika Kutut Manggung nggih. Ning Kutut Manggung gandeng kene Semarang, tak garap Semarangan. Ngono ya, Truk. Ya, ning luntur sik. Nah. Iki Blaka Sutoi luntur ki senengane mboke Gudel. Ngono, Truk. Heeh. Wah, mboke Gudel ku karo tembang luntur senenge ra ilok-ilok. Wis ora apa-apa. Ya, jane tembang luntur ki jane mung nggo jagane atine dhewe. Pokoke men aja bladus. Luntur ki ora padha karo bladus to, Truk. Heeh. Ya, coba saiki sapa sing iso nembangke luntur? Ya. Anu. Sapa, Bu? Sing arep anu, Bu? Hah? Yuyun. Oh ya, Yuyun. Ya Yun. Ki karo ibumu kowe kon anu apa kuwi? Luntur. Langgam luntur. Nek njaluk tambahan njaluk obumu aja karo aku. Mergane aku ya monggo liwat ngono. Liwat. Ayo mengki selamat jalan. Nggih, menika ingkang nyuwun Bu sinten Bu Lela. Heeh. Nggih. Ya, iki Bu Ela ning jane sing ngakon ya kuwi. Wis sore mawi kencan. Bu, mengke mang njaluk luntur nggih. Ya ora apa-apa. Nggih. Luntur. Ingkang bawa sinten Pak menika? Hah? Ingkang Ya lambemu dhewe kok ngapa ta? Ora, kudu kowe dhewe. Lah kula jane pun mboten pati luntur sak mangke. Hah? Elah. Lampun dipegat ketuane niku. Hah? Wis aja mikir ketuane wis entuk ijol kentongan. Dadi kentongan apa wae kendang bem. Kendang bem dasmu kuwi mangsane. Wah, malah nemu lonjoran. Padake tebu lonjoran. Ya. Ora apa-apa. Monggo dibawani Mas Kumambang. Yo, Mbak Yuyun. Ya. Jingkas. Kaya ngapa semaramu? Ki lagune ngeres, Truk. Ngono iya. Tur Yuyun nak bar kesripaan. Ngono iya. Dadi nek kon tembang luntur, Pak, mesti sip. Ya. Nek mboten supe, Pak. Lho, aja. Aja lali. Kok dieling-eling terus. Aku ki lho tenan, gedhinge swargi Pak Narto nyentel ning sirahku kene kabeh, rasa nganggo nut. Mergane apa ya marai jroning batinku aku ngakoni, anggere diakoni tenan kanthi yakin. Wis, mesti gendhing iki klebu ngati, terus apa kaya dene rasa nganggo catetan kuwi apal. Ya. Nek diudur marai apa to dina-dina aku ya udur ae. Ententeane ya ora apa-apa ya mung udur tok. Nek ora diuduri ngono kuwi ya ora lega. Nggih bumbu nggih, Pak. Gawe lawuh. Apa kuwi? Carane sego no nggo lawuh. Lawuh matamu kuwi ngawur ae. Oh, wis ora. Kula mben nggih ngoten sak mangke mboten. Wis ora ya. Marai lawuh wis ora enak dadi. Meng bothok tempe gembok e. Menenga. Terus? Nadyan mung sepata. Najan diri wangono sepata sumpah wis ora dipercaya wis pokoke. Tresnane luntur ngon jati. Tiwasan dedawa lara
Mangga sak langgame, Mbah. yen luntur menterane ora kaya yen luntur tresnane tekan ning atine mangsa sirih dhewe ora sedang saben dina mong tansah nanonene. Wah, cengkoke mengenke. Ati tambakno ambrono mbrene. hati tambakno merana mrene tiwas ngegawarane nanging tambo sajepine Nek dirasa ngono tamba lelara ki jane sing paling mati saka awake dhewe, Tru. Kok ngono? Iya, wis ta. Penyakit apapun. Ngono. Iya ya. Jane sangkane lara, ya sangka awake dhewe, ngono. Iya. Tenan, aku mula dadi menungso ki moh ndek siriang aku. Mangan apa-apa doyan aku. Sapa ae tak pangan. Pokoke ora mbayar. nek kula nika nek kalih Mas Gendon napa? Nek kula kalih Mas Gendon napa? Mas Gendon ngapa? Lah nek nek kelingan ngoten niku nek dereng kepanggih Mas Gendon dereng mantun. Oh, ngono. Oh, ngono. Wong ngene. Nek aku ya tak kandhani, pokoke wong aja duweni sirikan. Lho, panganan kuwi adile dipangan, nek wedang diombe rokok diudut ning nek lara tambake. Wis ngono wae. Ora usah ngomong. Wah, aku kok mangan daging kambing, aku kok darah tinggi. Ya darah tinggi tenan nang diomongke. Mongko mandi ora kaya omonge dhewe, ngono kae. Ngono ya? Heeh. Tenan kuwi. Nah, aku ya tenan, Tru. Moh, aku mangan daging kambing. Sebabe ora iso tuku. Nek kowe wong kepepet. Ya, nggih, mangger yen. Ki ana meneh. Cobi. Wah, iki ana sing ngersake. Ilir-ilir. Wah, nggih, mangger yen. Sik selani ilir-ilir. Lah kae nusul. Ora, kuwi ora nusul. Ora nusul. Ora. Ora diomongi kok nusul. Mbok menawa ora. Ana lho, langgam nusul ki ana. Ana. Kuwi
Sing nembang Mbak Wajina, nusul itu tunggale kae ali-ali, anting-anting, andeng-andeng, kuwi sing gawe Pak Gesang. Weh, kandhani apal aku. Ya, iki ilir-ilir sik. Wah, duh, nggih, matur nuwun. Ilir-ilir iki ya dadi pepeling lho Kang Gareng. Heeh. Ya. Ilir-ilir tandure oh, oh. Ya. No. Nek cara mbiyen iki manut critane sing padha ngandel iki sing ngripta Njeng Sunan Kalijaga nggone paring piwulang agama kuwi mbiyen. Oh ngono ya. Ning saiki iso digandhengke karo lelakon saiki Kang Gareng dienggo pitutur. Manggone, ha iya to. Saiki ilir-ilir ayo dong lilir tangiyo. Sing tangi apane? Rasane, ya ta. Tangekno rasamu. Ilir-ilir tandure wis sumilir tak ijo royo-royo pupung iki wektune isih dawa, ya ta. Wektune isih dawa, isih kobet ibarate kaya temanten anyar. Bocah angon. Lah sing diarani cah angon sapa? Ya aku karo kowe iki bocah angon. Tekse aku karo kowe diutus dikongkon. Lah sing ngongkon Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajiban ngurip manut karo kodrate nalika kowe urip. Nek dadi gareng sing apik, manut karo pakeme gareng piye? Aku dadi Petruk tak manut karo pakeme Petruk sing bener ki piye? Ngono. Oh, kuwi. Peneken blimbing kuwi. Blimbing kuwi tegese wilingire kuwi ora ana 5, kuwi temanjane sepirang-pirang. Pamane dandanono agamamu sing apik, ya ta? Dandanono pancandriyamu, rasamu sing eneng 5, kuwi aja gegeden milik. Ha. Oh, kuwi diparake rono ya iso. Terus peneken blimbing kuwi lunyu-lunyu peneken. Ya ta? Lunyu-lunyu ki najan to abet dikaya ngapa, tindakno, lakonana. Nah. Kanggo masuh dodotira, tekse nggo dandani ya kuwi lelakonmu, tekse dodot kuwi rak sandangan. Kuwi dudu sandangane raga, sandangane urip. Nek uripmu ki ora bener dandanana, kuwi rak pitutur mau. Oh ya. Dodotira kumitir bedah pinggire. Lah sing rusak nalarmu kuwi mau dandanana, damana jlumatana, dandanana baka sethithik. Kanggo sebo mengko sore kanggo gayuh ya kuwi ngadhep ana ngersane Gusti. Sebab entek-entekane menungsa kuwi mau ngantri mati. Kabeh jalukane ya kuwi swarga, ya ora? Heeh. Lah iya, swarga ki rasa mbok bengoki.
Ora usah kowe bengok-bengok nyuwun swarga ning kowe tumindaka kanthi becik. Gusti sing gawe urip kuwi ora usah mbok bengok iki wis priksa atimu ki piye mudeng. Wah, ngono ya. Heeh. Weh, ya. Matur nuwun, Di. Iki ya pitutur becik. Kang Gareng. Ya, saiki pungkasane kutut manggung. Kutut manggung. Kaya Semarang. Ya. Pelok padet barang. Wah, ya. Ki aku nyuwun sing kok Semarang. Aku nyuwun, Mbak. Hajutri sik. Oh ya. Pelok padet barang buweknya. Weknya ngendi? Anu sing gedhe rak buweknya. Weknya gundulmu iki ngawur ae. Mangga tumewong. Ngeten iki. Mangga niki tembange Lara Pendut Prana Citra. Nane. Ya, Mbak. Ya. Wong bagus. Nono apa no nyata Rina wangi datan nendra Was 14 ki. Ya. Duh lae wong bagus lha iki gandengane. Mangga. Duh lae wong bagus Ya. yen ten panggih sedina Ya. Triplek. Ya. Pujiane. Triplek. Ya. Omben Nononin nohe. kata omben Noe. omben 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 ana emanu kuwi omben omben
Atariayu. Ya. Jalan ke Mas? Ala bapak Sontoloyo angon bebek ilang kabeh. Ilang kabeh pancen didol. Ora ilang nek kuwi. Giarti, yuk. Nenek. Yuk. Lola lona no lola lola nonan nonan no yola man yola dong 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 nam lo le lola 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 lo lola lo lendet nolole dulu ta da tu da Cima wis katur kutut manggung gagrak Semarang sing ngripta swargi iki Narta Sabda ya, Truk. Ya, Kang Gareng. Ning awake dhewe aja nganti ninggalake kewajiban, Truk. Iki Gusti ingkang sinuwun iki lagi semedi nyuwun ngersaning Gusti ngrampungake jejiban. Oh iya. Aja nganti awake dhewe padha ngripeti. Oh iya. Coba saiki ayo sowan ana ngersane ingkang sinuwun mbok menangka nek ning dawuh.
del gayo gegono sira Rama Daya pati ana yaksa kung cangkrama namane wil kathak sini jagi jroning ware padha kulam tanpa tuwa ong Anoman wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun. Wektu dina iki aku bakal mangsah semedi nenuwun ana ngersaning Gusti Kang akarya jagat mrih sidaning lekas. Niki. Ora liwat sing gedhe prayitnanmu. Anoman anggonira ngreksa ana ing sanggara pamujan. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Inggih, sinuwun ngestaken dawuh paduka Kanjeng sinuwun. Jiwate meraati dasar bangkit alewo Anoman mulacragane Dyah Ayu Dewi Tri Jata Sengkono Srukasmaran ing dhuwur Pangnaga santun ong sigra mandhap lonan-lonan lah ing kono to wau Senggana ya Sang Anoman nengga dinira mangsa semedi Sri Bathara Rama mungging sanggara pamujan nganti Anoman dal buntute kinarya nglekeri ing sanggara pamujan ing pangajap aja nganti ana wong kang wani dranyak ngancik ing sanggara pamujan ucap rikala semono ingkang lampah panglemunan ingkang mantak aji pangliman nggih Sang Kumbakarna ingkang kekejer wonten ing awiyat Yaksa Kura rupa risedeng Narendra yaksana laku kang malwalya ingkang gambira marang angise siyung ladala panjen wasis waskita ngerti sadurunge winarah Wanara Seta sing aran Anoman biyen gegerke negara Ngalengka. Oleh ngreksa Prabu Rama nganti buntute diudal nglekeri sanggar pamujan. Yo. Arpa kowe wis ngreksa sadurunge jagani sadurunge. Ora ngerti yo aku bisa mantak aji panglemunan lan kowe bakal tak tibani pesirpaku wewe putih Begalanda. Mesti ora bakal ngerti karo aku.
Kakyatri sangkap pilangguri nangkul kinempit kempit dosa ngertaning bawana yoki tukang walang ati Raden Anoman wonten dawuh nyuwun pangapunten jengandika darbi kewajiban menapa ngreksa sinuwun Sri Rama Wijaya anggenipun mangsa semedi oh ngaten inggih Sri Rama inggih sampun panjenengan reksa saestu inggih sampun cobi kula aturi mriksani sinuwun Prabu Rama wonten pundi lho Anoman tanggung jawabmu lho iki nganti Sri Rama jengkar kowe ora ngerti nyuwun pangapunten paman inggih persajan kemawon menika kala sak kedhipan kados kula menika ketileman Raden Anoman jengandika kala kenging sirep wewe putih Begananda ingkang nindakaken sinten ingkang nindakaken inggih menika kadang kula ingkang nami Raden Kumbakarna menika kadangipun Kakang Prabu Rahwana inggih kares Kang Mas kula piyambak kula pitados Sri Rama menika kala pun cidul kaliyan Kakang Kumbakarna Kakang Kumbakarna menika sae namung ingkang boten sae menika padatan Kanjeng Koko Prabu Rahwana Raja mila sampun kantos kedangon Raden kula aturi nungka jengandika Raden Anoman kula aturi mantak ajib pangremunan bahayane Rangu-rangu kung mangarang sayeng raga sepit arontang ranting kararantan sruwagandrung marang sang Dyah Rekyan Sinta Kakang Prabu Rahwana piye Kumbakarna tak tetepi apa sing dadi aturku rikala semono aku kepengin bendung irining getih aja nganti eneng peperangan dina iki aku wis ngaturake Sri Rama Wijaya tak boyong menyang negara ngalengka dina iki kuwe rembukana kanthi becik kanthi kawicaksanan aku minangka paseksen lan aku ngelingake Kakang Lati Pakarti nyawiji ucape batine kudu padha tetep ana janjimu nalika semono ya